Nduk, Tati, ande-ande lumut ki kon medun ning perawan-perawan Damara ya. Iya, kan kok tak rabekne lho Pak Eko ben jojobo. Kek ndang rabek Iya ya. Wis damel yo sing ndi sing ngerti pite. Sing oko ngedi apa? Kae lho Har ning lor kan lho Har. Diparani no. Ya ditari gelem apa ora? Gelem apa ora lek karo gareke gathok apa ora? Iya. Lah kok bolak-balik kok dibentak-bentikne karo tembok. Gareng ki angel golekane. Sing bagus, bagus dhewe. Alah, nek ngelem erang toharan. Takono Pak Eko. Lah tenan to? Biung biung kula dereng mudhun Ora gelem Pak Eko. kleting abang sisane si panjak kendang Ngapusi we ngapusi. Ngapusi ya, Pak. ah Ngapusi. wong meneng kaya doyanan no. Sing bagus, bagus dhewe. Putri Ganti neh ganti. Kuwi weke sapa biung biung kula dereng mudhun Urung mudhun neh. kleting ireng sisane sing bakul areng Padike ora gelem. Iya. Role gareng bagus ane lumut.
biung biung kula dereng mudhun Alah, payan Mas Eko. Panggara gelem Ora gelem. wis ora bek karo sapa. Sisane sing duwe bojo Mergo le ora gelem kuwi kena tresno Nggih. larangan. ingkang nyuwun gending monggo nyumangkane Gendu Datan bisa tak selai nyatane isih tresno jroning ati wana ciratri saya larut animbrungan titan saya nglangut mung bisa nyawang fotomu ra krasa netes eluh ning pipiku sayang sayang iki pancen kasunyatan aku kowe nyambung tresno larangan samestine yen to emong gawe lara luwih becik tak simpen sajroning dada wis tak trimo nadyan lara tak simpen nganti puputing nyawa lilo aku kudu lilo sliramu dadi darabeke wong liya sayang iki pancen kasunyatan aku kowe nyambung tresno larangan samestine yen to emong gawe lara luwih becik tak simpen sajroning dada wis tak trimo nadyan lara tak simpen nganti puputing nyawa lilo aku kudu lilo sliramu dadi darabeke wong liya matur suwun Mas Kentung Mas Rianto bakul kayu rengo katur panjenengan Rianto Bluk Seroy Laras Indonesia sejak katon rengo enten apa niku dene sampun tango duwe kakak ngaten sakniki njur benten ngapa pancen sampun
bosen ing mongko prasetyamu natat keker walik watu boten badhe lintu nanging kok ngene kadung burine apa ya aku jodhone bebasan saumpama kaya ngenteni kumandange sela lagek dadine rentang rating kaya dijerjuing wekasan otak mating ana kang wis kalekan ngumbar katresnan ra mikir bebrayan balik jur aku wis kadung kesurup hatiku mung tansah rego Pak Yai di Prasetyo aweh tondo Cek angin bui ana longso mapan ning pinggireng desa isih melu Tresno iki dipisahne kowe kena tega aku rungokno tangis saben wanci tengah bengi sambat ati iki apa mergo marat bondo tega ninggal janji trasno nurut marang dipisah deh karo aku kowe kan Maksimum
bersama Surya Laras Indonesia. Kebangetan urip iki saben dina bojo ngrusak ati. Wae ngaren saumpama mbok yo eling rikala semono. Mas Yani udan katon riwis wanciratri kairingan tangis sumendal mayang hatiku yen nyawang nasibe anakku tak rewangi nyambut gawe esok mulai bengi saiki ne koe teko tegalan mencati opo pancen wis yen sliramu ninggal ke awakku kowe kena tega aku nanging aja tega karo anakmu. Matur sembah nuwun Surya Laras Indonesia. Jantego tenan ya Mas.